berani ta? Itu berani. Ya, aku ya putet teh. Depan gue Kamera nih mbok piye. depan putet. Lah, terus kae putet Pak. Wis beda jauh lho, kuwi lho KTM 19 tahun mbek aku. Ora ki lho, apa? Dipenku kuning mari saat ya. Jeng-jeng, guys. Cuci mata sore-sore barudan. Ya Allah, bocah nek koyo ngono ya. Nek nyemprot wong koyo ngono gak gelem melon-melon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuci mata golek cemilan Ngono. Lembesno sikil. ngelempesno dengkul, ngelempesno Sono kan kok sikil, mider. ngelempesno tangan ya guys, tangane ya. Tapi rong kena tanggung ini, iki wis pol. Dulu jalan-jalan gue refreshing ben gak kepaneng. Yo, ademe kok mbok. Lho, nganggo jaket kok suwene ora. Mbok bisa ngono ta? Yo. Deza, nuange Deza. Melok libur nakal ora umum libur.
Ki kontene tak lanjut pagi hari ya guys. Soalnya dek bengi kuwi apa blonjo ning Jesi kuwi ora fokus guys. Soalnya musike iki lah DJ-nan tok. Jadi dese nyepil ya cuma saitik-saitik. Ya arep apa dese iki arep masak jantung pisang, ontong gedang ya guys, mau tak godhog. Kok tak oseng-oseng karo daun singkong, daun telo sapah. Godhong telo sapah, guys. Kita godhog jantung pisange. Ngenteni medhoke. Oh, iki wis medhok. Guys. Matur suwun sanget nggih, Bu. Panjenengan semuanya sampun maringi support kalih DC, sampun perhatian kalih DC, dikon leren sik, maksudnya aja dienggo mergawe sik, nggih tenan. Pak Su nggih ngono, Bu. Pak Su ya pokoknya fokus kon nglereni awak. Dadine tangane iki ben bener-bener mari tenan. Wis alhamdulillah wis rada mendingan, sing tangan kanan wis tak nggo ngene-ngene wis kenek. Karek sing Tara sing parah ki sing sebelah kiri. Parah tenanan ki. Lho, alhamdulillah wis sakmene iki wis alhamdulillah maune iki tekan kene tok. Sing ngene iki ya, guys. Guys, alhamdulillah sedikit demi sedikit perubahane lebih banyak ngono, guys. Jadi DC iki 2 malam wis iso tidur nyenyak. Sing 2 malam kuwi gak iso turu, guys. Pokoknya nangis enek bengi. Turu ki ngene ya salah, ngene cekot-cekot, ngecekot Pak Su sampai melok pusing ngrasakno DC nangis. Sing dikoroki, sing dikei GPU, sing dikei fresh care. Pokoke ngantek ditumbasno apa, guys? Obat ke apotek ki nek tumbas apa antibiotik nek gak nganggo resep dokter emang gak bisa, guys. Yo pokoknya ning dia lah nek kuwi nek gak resep doktere kan yo gak iso. Tapi DC kuwi minta tolong sama Bu Amang. Aman ada Bu Amang. Obatnya lebih manjur, lebih mandi. Jadine yo diombe 1 kali 2 kali ngene wis. Perubahane iki lho cepat. Karena emang nek apa kuwi beli obat antibiotik nek angger-angger tuku obat nyeri antibiotik sing nek gak resep doktere gak iso, guys. Ning kene lah yo ngono, yo gak kenek, maksudnya gak iso tumbas nek gak enek resep doktere. Wis lah wis medhok iki. Dinda ambil lombok di belakang rumah. Jadi nek DC iki nggo megang sing kecil-kecil kaya umpama ngupas brambang, methi lombok iki gong bisa, guys iki. Belum bisa. Dadine sing tak nggo nyandak sing rodok gede-gede umpama kaya nyapu kaya apa kan tangan sing kanan bisa. Iki sementara iki sik Dek Dinda semuanya. Apa-apa ki korah-korah apa. DC ya cuma bantu sing DC bisa. Tak sepilkan ya guys, lho ontong gedang. Iki sing rupane ireng ki banyune, guys. Engko nek wis dicuci ya rupane ya putih. Iki banyune hitam, warnane dadake. Telutuhnya. Lho, terima ambil sak ngono kuwi tok. Wah, ndadi, Nduk. Ndadi kuwi engko nggo nyadran, Dik, nggo masak pas sedekah bumi. Wah, ndadi. Wes ki nanggo masak sik. Ibu tak tumbas nganu nggih bihun. Nggih bihun ya. Lho gak bahaya toh kuwi. Lho. Esuk-esuk wis buka-buka ki. Gak bahaya ki. Golek apa Mbah Dok ki? Mbah Nang apa Mbah Dok iki? Mbah Nang. Lho, kok gak ada apa-apa? Ngono iki buah naga. Mau? Ya. Karena ayo wis mak, nek sik. Jeruk buah naga iki lho guys, esuk-esuk anak kecil. Tapi 2. 1 kok 2 apa ya habis kengko.
Oke, ini ben jus kakak ya, Dek. Ayo, ndang rene. Ben jus kalau kakak. Sendok dhewe nggih. Pakai sendok nggih. Pakai sendok, tak segarno. Dinda tang masak. Gawe bakwan jagung, Dek. Dadar jagung ning apa kuwi? Kulkas isih enek jagung 2, terus enek daun bawang. Soale iki nganu ya, guys. Bakul rayenge gak mangkat, dadi dhisik masake iki ya wis apa eneke sing ning kulkas. Mama. Dalem nggih. Tante mang ning mulus golek bakul rayang liyane, tapi budale peteng, lah dhisik tangine wis jam 5. Gak ngerti budale tante. Esuk-esuk kok mertamu kok esuk-esuk golek-golek ning kulkas. Loh, kok enggak ada apa-apa, Mak? Entuke buah naga. Kok enggak ada apa-apa, Mak? Mbah Nang. Mbah Nang pembadok ya? Mbah Nang pembadok iki. Esuk-esuk wis golek-golek iki. Dek. Mbah Nang pembadok iki. Mbah lanang paling ya iki ya. Walah, sentuk iyem jere mbah lanang jere. Sentuk. Ya. Mbah Nang pembadok iki, Mbah Nang sentuk. Ya. Tenan kuwi irunge yo mbiyangi rek. Awake rek yo resik kuning. Ya, Dek. Awake rek yo resik. Berarti Mbah Nang iki. Mbah lanang. Rambutem ya Allah. Wes. Wes alhamdulillah untuk masak anak wedok wis mateng. Karek nggak dadar jagung, Nduk. Sepil guys. Oseng-oseng godhong telo sapah karo ontong pisang. Jantung pisang. Emang biasanya kon ngecek rasa, tapi rasanya ya wis mantul. Wis top. Pedese yo into, asene wis, gurihe wis. Mandes, Dek. Wis karek mateni. Coba engko nggo gawe nganu, bumbu bakwan. Kuwi banyune lho gak mbok puter pisan kaso, mbok pateni ya. Mbok buak. Daun bawangnya sik perang. Cek ya. Wis lawe kuwi engko mbek kerupuk wis dadi. Duh. Sotel mok gonta-ganti, Dek. Kuwi ning dhuwur ya nek sotel. Iki lho ning dhuwur men. Wis dhisik mbantu korah-korah, wis bar. Terus dindane nyapu disambi. Goreng bakwan jagung. Wis mateng, guys. Bakwan jagungnya. Jagungnya mbok utah-utahno, Nduk, gak mbok ulek aku. Nah, ada sarapan ya, Dek. Sarapan. Ayah ya wis mantuk kok sawah. Oseng-osenge wis mateng. Pak suwonge adus, bar niliki sawah kono kene, guritan. Anu mesin cucine karek ngisi banyu, Nduk. Tangan ibu gak kuat. Tak nyepil anu, guys. Tandur guritan sedelok. Pak Sumang sebar kok guritan apa tak susul kok wis keburu mantuk. Isul nih wong. Abene nangis wong. Pemelok Mas Adam. Wong mati ya pengen gawe boges induk ning gone maratuwane. Arep sedekah bumi Desa Ombong Anyar wis mulai sesuk. Halo.
Halo, waduh rupam kok renges kaya ngono ya Allah. Tak dusike, kan tak dusi yo nritik. Rupane kaya renges. Nah, ro Pak Dene ning Delok sawah, lha Pak De wis mantuk nek apa tak susul jere mantuk. Delok tandur apa tak ongak kok pirang-pirang dina kok ora ngongak. Ora ngongak guritan. Pak Suki aktif nek esuk iki pokoke ndri banyu. Apa meneh ndek ngas udan. Mbok guwake ndi, Om? Guritan kene ya. Ndek iki nggone Mak Edian diangkut truk kae ora sedeng wis. Dijaluk kae. Salam. Oh, lah iya luwe. Iya, luwe ya. Mbak Ndek Naya wis bar mandi, Dek Isa kok jek ruwek-ruwek kok. Loh, walah jaringe lompat ngono kok ya. Pitike do mlebu iki engko. Pak Sumper kok kene mosok gak roh nek jaringe lompat iki mang. Walah wis walalah rupane kok sireng kok ngono. Urung enek selapan guys iki. Selapan iki 36 hari. Yang ke umur piro ya paling ya 30-an hari kuwi. Karek kurang seminggu engko selapane. Engko anger ngampon ki nyadran ngene dhisik iki. Tandure sing kene 8 dino. Nah, wis ijo-ijo kok ngene wis dhuwur. Dadi ya guys, bismillah muga-muga sampai panen ki slamet. Benakno jaring kok. Mudhun mengisor kok awang-awangan. Nah, sukete wis ndadi neh engko diriti dina sapi. Sedelok nek nganguk. Ape rono-rono ki nganu guys lamur. Dhisik males cek lamur. Dalane kok kaya ngene. Lah kodanan kaya apa to? Lah angkonge nek diusungi angkong malah genah kok dipangguli kok gel. Yes, fokus sarapan dulu wis jam 8. Sarapan sik. Wis mbok isi mesin cucine. Dereng. Alhamdulillah guys, esuk-esuk desih kuwi dolan ning gone Mas Arif diceluk di kei semangka guys. Dadak ndelalae adikku ki ater-ater. Adikku sing omahe kidul iki ater-ater nggone maratuwane. Disombong anyar ki nyabran. Lah wong esuk mang dolan rene ditelepon karo Mbak Susi dikon ngiwangi ter sego. Untuk rezeki guys desih. Angger sedekah bumi iki yo ngene iki. Iki nek karo desih iki besan, soalnya maratuwane adikku. Lho, kaya ngene iki lho, sayure. Walah iki enek bugis. Sak plastik. Terus sayure, wah lah sak plastik gede sayure. Wah iya. Wah tahu, tempe, terus ayam, wah lah. Oh ini guys, sakmene kae iki lho sayure ya Allah. Matur suwun ya Mbak Kar. Muga-muga rezekine jenengan ngalir terus seperti air zam-zam, diparingi sehat selalu, panjang umur.
di Sombong Anyar guys ki enek toprake, enek solawatane sesuk ki. Loh, kowe kok biang kerok to sayang? Sapuku mbok gawa rono. Gorene, Nduk. Engko nek mamak nyapu kok nangis kuwi engko. Gorene. Za. Gorene Nduk cah pinter kok. Gorene sayang, gorene neh nggih sapune mamak nggih. Nang gorene. Engko gak tak paringi semongko neh lho. Terima kasih buat Mbak Kar kalih Mbah Pasih. Untuk rezeki. Dinda, kemang urung sarapan lho, Nduk. Sarapan sik. Entuk terteran sego iki lho, Dek. Ngene sok gak yo ganti apa terter yo, guys. Mosok diteri rezeki wong. Dhisik genten ngeweki rezeki. Semen yo bismillah lah. Bismillah muga-muga yo iso. Sampai mergawe neh yo tangane isek kaya ngene yo, guys. Jane nek pekerjaan ki walah. Enek ae Ki Mas Arif yo ngakon ngabuk, yo enek. Ding anu apa? Besti-bestim Dek, kanca-kanca nek sing nganggur apa ora, Ding. Nggonku ki ngabuk mindoni. Rabuk iki 14 karung. Puskane 7 sak, oreane 7 sak kon golekno wong guys dhisik. Tapi iki jek do kocek ngene Pak Pri. Ngene Pak Pri lek Damirah, kuline Mas Lalimantan kuwi. Ki mang kocek ning baone dhewe kono, dhisik iki ndeknane pas iring-iring manten wis diomongi. Mbak Seh nggonku dina kok lho engko do melok kiwa tengen jak kabeh. Delalai malah dhisik gak iso melok ya, guys. Saking semangate untuk kumergae, sedina kocek entuk semono kae malah dadi tumbang ra karo-karuan. Malah jane yo seneng guys, sedina ki entuk 15 ngono ki seneng. Lah tapi piye meneh? Karepku ki yo seneng kaya batur-bature sedina ngentukno semono. Tapi malah ngoyo awake dhewe sing malah dadi lara. Mergawe iki kaya nek sing santai ya guys. Lah santai iki karepku ya mosok adoh-adoh kok ya santai ngono entuk ya trimo 4 karung, 5 karung. Lah kuwi sedina entuk 15 karung ya wis walah luar biasa ngebutku ki ra karo-karuan. Tapi malah kaya ngene. Ya ini mendunge Dek. Gelegar-geleger ya, Mas. Yang permangan mesti Joko mae jayem. Hah. Nyawang tandur ki ayam. Karo nyawang tandure. Temandang udan Dek nganu ya, Mas. Terus ya. 17. Engko nek temandang terang. Ya terang entek seminggu panas jan. Luar biasa. Iki temandang. Wis gak mergawe. Iya pae. Tapi alhamdulillah wis mendingan, guys. Ayo madang. Iki makan siang. Karo sayur terteran, terus oseng godhong telo sapa. Iki nggih bar mandi, guys. Goleki paksu, tak susul kok nendi, bar mangan gletak kaose ning bayang. Ora enek, apa ning gone Isa, dadak Isa ya ora enek, Isa ning gone mbae. Sepi ya. Ta. Turu kok lah. Montore piana kok kodanan niku. Duwe. Doe dek urung laut. Jane yo njumputi suket guys jane iki kidul tandure sing ngene Mbah Jami ruwahe iki. Iki ya. Mbah bebene yo nerak-nerak dawane di sikuki. Gluduk kok ngene apa budal ya. Padahal nek jam 1. Nek jam 1.
jam 3 sampai jam 5 mantuk ke sekolahan. Terus mantuk mandi ngasar, bar asar maghrib, bar maghrib mangkat neh nari. Jan wis ora leren blas. Jenenge sekolah kok iso ngantek bengi, ngantek bengi. Ya cara gue perpisahan ya. Gue nek sedekah bumi iki dinda iki dijagakno kon melok wis ora iso wis. Ngurusi sekolahe dhewe kualan. Sing nari. Sing apa dek ning ngarani PBB. Lah ya PBB. Kate kok enek ya kok sekolahan iki. Sampai bengi bareng kok ndek bengi lho jam 09.00 nggek mantuk. Iki kok nek wis bar ento mantuk aja ngebut-ngebut lho nek numpak motor. Soale adoh kuwi ning gone Bu Guru apa ning gone kancame, Din? Heh? Ning gone Bu Heri nggone tempate yo jembar jane. Kene pentol lho, Dek. Tapi nek bengi ketok. Mantuk umare jam 09.00. Oh, potek nggodak bayi bareng. Podake kasen, guys. Udah kasen. Yes. Pokoknya nek HP rene yes kuwi. Podake Dinda ya kuwi. Atuk Emar kuwi ya, Dek. Nek Emar kan rontok kantil, kasen bar ya ilang. Kok kene dhewean po mbek Mona? Afi melo? Musik. Mbok toto kaya apa? Tapi nek numpak motor kuwi engko ya wis kotor kater karo-karuan. Mbok toto kok omah apike kaya apa ki yo. Mbok enemi mbok ngono ya lah mawut. Dandan kok 2 jam setengah. Ngono ayo guys kontene. Sesuk dilanjut neh, matur suwun sanget, terima kasih. Kagem family online, sedulur online semuanya dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, Dek. Sing tenanan nah.